C. Kayak aku ngedak jagain nek semaput. Jerungup orang iku. Terah 16 liter loh. Aku nyebar ya. Jagain nek semaput aku. Lah ya. Liter. 16 liter. Harus dikakno. Bapak aku nyebar ya. Piye ki tolong. Mentas oh, mentas. Ganti main payan terus payan. Mentas iso gak mentas. Kata. Nggak tengah aku. Jog. Bujur idul ae, bujur idul. Ya mau idul terus alo. Biar lancar ae. Abot atau rawur. We mentas ae yang turut pinggir sik ae. Tuh galengan wi lho. Aku tak ngetuti legowo ae. Lho jaru lho ki. Jadi aku lo ning nggonku sakjane malah gak iso ubah aku. Gak iso balikne aku. Lah iya. Hancurno tok. Lagi sak jalan rontek. Turut pinggir ono mlaku idul. Weh metu galengan e. Dalane alus sih. Gesek. Jalane. Nah, terus ngono ae gak apa. Kok tengahe aku. Metu galengan lo kudu ceblok e. Iya. Apa? Abluran. Neng di. Lah ini kono. Neng di. Kowe lah ning Neng sawah. kalan itu. Ora iya. Kitekmu dhewe kok. Iki iki sawahmu dhewe kok malah. Tapi apik ya jelungup. Engko tak colongi tak krope wis. Itu lah. Sing dhuwur. Oh mlaku ya kalong lho jane. Aku iki kertelong tank. Seberapa tok? Sawah ucai bos. Terus ketok ijo no cai ya nih. Kok tokone noplek. Ngetut nek jagane semaput tok aku iki. Ya, Bro. Enggak aku. Lah sak mene lho, Tor. Sak ndur dengkul. Iki yo persobahu piye jajal. Aku gak iso bayangno aku nek mujek. Mujek langsung doko to. Slep ngono.
Nandur Brambang. Nyemprotnya gak rekoso ya sih. Nandur Brambang nyemprotnya ra rekoso. Darpo nge sambat kok. Kok nyemprot parimara tuane. Guyu wong malah apik kok. Akeh cek eling kudu guyu kok. Iso kacap tenan. Pengen mandi ya, pengen adus kalian wae. Ya ta? Iya, kenapa mau? Arep berenang ning ndi wae? Ono. Ono ndi? Bagaimana Uce? Yes, dengap-dengap. Wei, arep mandi ning ndi we? Di sini gak kasih tahu, Mas. Dute sakmene. Di lah. Guling kaya apa? Terus sakmene lho dute. Pupu lho. Arep obah piye terus yo Piye beban. perasaanmu piye perasaanmu? Guling rasa tangi yo. Lah. Nek liwat kesane enak. Ya kan mas kesean ae. Nek liwat anu. Lewat kene ya. Ya kan rata-rataan kene nang pinggir bagian nyemprot pinggir-pinggir tok. Sing tengah ben diatasi Pak Yan. Lihat tenan. Guling aku. Kok iso kudu golek. Malah wis golek kok kudu golek piye? Tangi lho to ngene. Iki kan mireng ngene. Ya. Ya iki kan kata tekan dhuwur dengkul sih. Jawe. Nek sobek ora. Ah, Ute, paman Ute. Angkel butuh pertolongan. Saran ginter takut. Cara ginter asu. Jadi itu malah gitu kelas. Lah nyekel dhewe kan kamera video ben enek anune bukti nek kacop. Biar mandine kene ya. Air mana ning kene ya? Iya, oleh. Enggak, masuk oh. Masuk oh. Piye perasaan megap-megap? Ora. Tangi gak iso tangi. Pak Yan, butuh bantuan. Alah. Sopurang rajeke. Hei, ya sita apa piro ya? Sak tutup ae, sitok. Apa hirup? Lu jamun sik kuwi lho ya ora apa-apa sak tutup lak kuat. Timang tutup Oh, tuh, sesuatu aturan barang wis gak mak. Tenawe gak sesuai aturan, Dor. Ya gak irit lah. Nah aku keadaan kok, Cik. Nah aku wis ngirit sik keadaan. Langsung. Apa ki mainan dot ki? Ayah. Ayah kia. Ayah kia wis mantep, wis golek lek, Tre. Ayah kia mantap. Wis golek ning kono. Ayah kia. Lah sak jalan rong tutuk. Guling aku. Golek wis. Petunjuk sampe ning. Oh, alah. Ayah kia guling. Guling. Guling malah kurang ajar ta. So mainan ngono kuwi lho. Enek keonge lho.
Ya kok nek gatel piye? Gak nek gatel. Anak kionge lho piye? Gak takut kiong. Gak takut kiong. Aku yang takut. Takut keong. Kira aku banyak bilang. Lu di sini. Tapi nggak dari sana. Nggak dari sana dulu. Tapi. Basah. Ayang glimpang ayang. Iya. Wis kacop. Tulungi. Ya ora tak tulungi. Ya ora tak tulungi ngadeg dhewe. Ini kan otomatis. Sing loro kepet to. Gak iso bang. Woi, tolong. Umbar ae, ra iso nulungi aku. Mau nyemprot awal-awal kan piye terus? Guling lho ya diguyur ya. Ya umbaran. Umbar ae. Tapi akeh ya wong tuwa wis. Tahu guling iki tahu. Saya tahu guling gak teh? Ora. Kono wis pro. Itu sawah ibadah pon. Nyapa ta dirising kok ae lho. Lumpur hisap. Lumpur hisap kowe. Kira gak cepet bergerak wis. Ya kayak jek sak jalan rono lho, Jek. Gak Gus. Bakon liyan engko sing nang wis iki. Oh, ya beki to, karek kowe sak mampumu. Kok iso mancep. Ya kira buat seperti kan. Eh? 11 menit. Wis ya. Relas ya. Tak ngurus kok perjalananku. Ya sing aku wis terguling ya. Wis terguling kan, oh. Digulingkan oleh bundut. Lihat. Semenyarah berarti iki, Sentah Pak Yan. Yo. Selamat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.